Sik, Dalam kemana balik? wes mau mak ngurna bar iki tok. Sik sekolah lan rumah enggak? Iya ngelene zaman dinteni ra balik-balik. Zaman Ramadan. Maem. Tak lerne ya. Lah wong aku wis ngelane kali mau turun. Mana nek lane kan ora to? Ya iya. Mau sih tak ide kadung aku buka iki ya. Buka apa? Buka STL Pak. Aku yo ngene sih. Engko kan yang buka dingin sih urung tak update, urung tak update ya. Asin aja jangan dong. Asin. Enggak enak. Nang tas kondi lho. Apa tuh cek ini kan cakular lho. Ora balik-balik segone sampe adem. Cara kancaku ora sarapan aku ya ora balik. Karo kancaku sarapan ketake kok enak aku ditawari sarapan ngono. Aku ajane ya luwe. Tak balik sarapan aku tak balik aku. Sarapan kok sarapan. Dene yo luwe ngenteni sampean tak balik-balik. Nah, sarapan lho. Ya. Kita tak ngambil tiket. Kadung buka iki lah aku ngenteni sampean ta. Iki apa dari iki? Staminamu. Iki? Iki hari iki enak iki dah. Iya mesti ta ya. Nah, aku tak mam sih ya. Entah nono lek mama aku tak njupuk mam sih. Ya. Dan ini. Saya tak kan gini ya. Tak njupuk mam. Ya. Enak ya. Misal rasanya enak, misal bilang-bilangan ya. Aku bilang sampean, sampean bilang aku. Aku udangnya rawi. Ora ya tak wae ora, wis tak wae udang lah aku. Tak wae udang Dewi. Tahu toh. Lah lah. Enak. Nah lah. Enak. Alhamdulillah enak ya.